Iki sing dingendikake Mas Minti, Mas Minto. Iki ngomong Mindul ndak apa-apa lek minti aku rada protes. Minti ki ondolan lho. Sorry, Pak. Sorry. Aku ora wong wedok nang jero mang ngonceki goreng ming godhog tok. Ayo, sapa gelem? Lho nek yo mesake wong wedok. Sak napa? Wong wedok wong lanang. Wong wedok aja kalah. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Wong wedok. Wis ngerti? Lek ra gelem wong lanang tuku apa piye? Wong saiki 150 ya apik-apik. Oh, celelekan iki, celelekan. Lanang wedok, lek pancen wong wedok angel awake dhewe tuku. Wis. Lah, iki lho, rungokno sing kulino tuku rungokno. Tepuk tangan kagem masyarakat dalu menika ingkang rawuh. Alhamdulillah. Dalu niki spesial masyarakat Krosok nggih, Pak. Heeh, sik jenenge piyayi iki lek cara kembang lagi mekar munggah wis ditutke wong wedok. Alhamdulillah, alhamdulillah. Batinku kaget. Sing ngetutke aku mau sapa aku ngono. Ah tak pikir lek gawan saka ngomah lho. Gawan pripun niku anu Ririn Yanti. Ning kene iki Mas. Iki jelas lek panjenengan iki cara kembang lagi mekar. Amin, amin. Dadi obah ditutke wong wedok. Niki ampun dipun salahkan, Pak. Nah. Ini mau bagaimanapun kita sesama umat, titaipun Gusti, hambanipun Allah. Insya Allah ini yang menjadi motivasi kita bersama. Nah. Wong saiki aja kakean tertekan dengan keadaan. Kaya Yanti ki mau lho. Merdeka ra mikir mekar. Nah. Gak mikir mekar. Dek utang ra mikir dek, malah disangoni wong-wong kuwi to malan. Iya. Domo iki pengen disangoni gendeng sik. Ora sangoni. Gundulmu. Pangapunten Mas Mito. Ati nimbalan sowan warga masyarakat Krosok Sendang Mas Saestu, Didik. Pak. Amin. Seneng kula Pak Susanto niku kaya-kaya Mbah Lurah ingkang Mbah Manah handap pasor. Mirengke menapa dados aspirasinipun masyarakat. Iya. Kula niku lek teng Krosok Sendang niku wis kaya omah kula dhewe. Saestu. Nyatane niku wis ora kaya ning Sendang Krosok, Pak. Pripun Mas Kluthuk? Dagelan dicepaki ambulan iki ora kaya ning Krosok iki. Dadi matane jagane lek ora kok cepaki ambulan ini bahwa fasilitas masyarakat Krosok itu sudah terjamin dan tegese siaga. Siaga. Malah engko rencanane sampean karo aku karo Pak Pinto ora oleh mulih. Lah pripun? Iki wis dicepaki kamar karo panitia. Ten pundi? Iki lho, loro iki dadi sitok dalan sitok dagelan kayak dhewe ning gone kene. Piye-piye ini adalah fasilitas masyarakat biar masyarakat itu jauh dari penyakit. Mula didongake muga-muga sing tekalarane ya uga-uga muga teko warase. Nah, ora ngerti tur warga masyarakat Krosok iki tanggap tegese ora njogo apike ning njogo eleke mbok menawa ana apa-apa satwa temawis. Sedia payung sebelum hujan. Pupur sadurunge benjut. Ya. Nyatanipun kula kalian Mas matur sembah nuwun sanget panitia, ibu-ibu PKK ingkang sampun nyawisi sedaya uga rampen hebat. Seragame anyar. Batik kita rong lunas ya bengak-bengok. Lunas ora kuwi urusane Mbah Lurah. Sing dadi pertanyaan setunggal Mas Minto. Napa? Panjenengan wau dandan pundi? Kula teng mriki. Tesik bejo-bejane panjenengan. Lah kok kula iki dikekke omah dhuwur nika kandang wedhus. Iya. Ning nuwun sewu, filosofi dari itu harus kita ambil positifnya. Betul. Itu nyapa kok diparingke wonten mriku. Mergo awake kudu eling iki dalam rangka bersih desa ya dalam rangka PHBN. Wong aja ndelok wedhuse ning nun sewu wedhus menika ana werdine Pak Minto. Ning sik luwih sopan wedhus lho timbang sampean. Lha nyapa? Aku mau ndelok mlebu munggah rono kok. Ngerti wedhus nu teng arep kula mbrangkang kok Mas. Wedhus. Nggih. Monggo bocah saiki lek ning ana ngarepe wong tuwa ki seneng ngerti. Ya ya. Ampun meleh kok bocah. Niki teng ajenge bapak-bapak pejabat mun nggih jak-jakan ngeten niku kok. Kudune lek arep salaman karo beliau kudune lek mbrangkang mosok kalah karo wedhus. Sopane ki sopan wedhus lho. Sing mbok delok wedhus iki enek wedhus sing ra sopan enek. Apa kuwi? Sodesip kere ngadeg sodesip. Aku ya delokane anakmu kok iso mangsane. Mergo ngedul Pak Minto. Pangapunten Mas.
mriki krosok nika barometer, Mas. Barometer, Pak. Nyatane main ning jaba nyatane ya AC-ne ya gedhi. AC mbahmu tra ya angine adem ngene iki kok iso AC gedhi piye. Kula wau teng Kapak pengaosan kalih Gus Pais, teng rika nggih teng Gunung Adem, mriki nggih teng Gunung Adem. Tapi ternyata Jawa Timur sudah lepas dari masyarakat yang nuwun sewu, yang memprovokatif dengan keadaan yang tidak baik. Betul. Kula krosok niki kula tingali kaya ngeten ayemipun, kaya ngeten iki jenjemipun, niki ingkang dipun wastani biarpun tempatnya pelosok, tapi nuwun sewu, masyarakatnya dalam IQ, dalam pemikir intelijensinya, ini masyarakat yang hebat. Tepuk tangan untuk masyarakat pelosok. Ning Betul ketinggalan zaman, Mas. Anak kuciwane. Nggih. Le waktu limbuan bintang tamu munggah penonton luar biasa. Ning aku nelongso iki lek sangger bar limbuan. Pripun? Jane kaya ditilati kire. Lah nek pengen penonton Ketok iki engko ora bakal kaya didelati kire. Ning didelati wedhus. Pangapunten, Mas. Pancenipun masyarakat itu sudah cerdas. Gen wayang niku gen pewaleripun lak gen goro-goro. Betul. Goro-goro gen pewayangan niku silsilahipun kedah pakem. Nek gen sakniki hura-huranipun wonten limbuan. Nah, mula kemasan jroning limbuan iki kita dibuat bebas. Amin amin. Wis arep ngetokke tembang apa? Lah ini. Nganggo tembung apa ning dikemas wanci limbuan. Nah niki mula masyarakat bengi niki sebabe teng limbuan kathek. Kula niku nuwun sewu, Mas. Saya itu sudah metani. Kok wayang kok pakai tumone metani. Ora kok metani, melihat situasi. Penonton sakniki nek diwehi suwi-suwi biasane jelek. Nah. Sing apik budal seneng, mulih seneng, turu seneng. Lah. Mula nek kesuwen-kesuwen siji efeke ngantuk, loro gringgingen. Nah, kejaba kuwi wong iki lek kesuwen, Nggih. kuwi gampang walah. Lah iki lho. Pancen kudu ditata, Mas. Kaya niki Mas kula kali Pak Susanto. Niki mboten tahu komunikasi. Nyatanipun saged sambung. Lho, gitu. Pak Susanto lewat Mas kula Jok Kluthuk. Mas Kluthuk benjang tanggal 22 itu penjenengan ditrosok. Ya aku ya matur karo Pak Santo. Pak ngapunten kula sonten sik pengaosan teng Putih niku teng Kampak. Pun betul napa-napa wayangan nutut. Nggih, Pak. Pak Santo ngendikan. Jadi sampean yo ngisi ngaji. Lho nggih no, Pak. Kula niku kan alhamdulillah sakniku pun mondok, Pak Minto. Alhamdulillah. Pondok teng pundi, Mas? Ning Pondok Ramadan niku kula contonge pondok iki ya pondok lerete apa piye ngono. Lerete gundulmu. Cilik lerete ngono. Alhamdulillah kali Pak Santo menika. Alhamdulillah ya. Balurah menika bijaksana. Wah, telepon sampean gak nyenyang ya? Ya ora, pas ning daleme Pak Minto to, Pak Minto dan Pak Minto ki yo yang bijaksana dadi wis Duk, iki tak pasarne awakmu pitungan dhewe. Nggih Pak Minto. Bukan dhewe. Pak to jenenge Pak Santo ngebel. Piro Duk? Sak menten Balurah. Yo, Balurah ki ngenyang ya ora. Masyaallah. Berarti piyayine blobo. Blobo tapi cari ilek ngenyang tridile ramu. Duduk cari Mbah Ploso Kandang. So cari lambemu. Wong kuwi ngambut gawe. Tapi tenan lek Mbah Lurah Santo ki piantune wong sing saksok. Amin. Ya. Nggih. Sok ya sok ana sok ora dadi. Kayak ngene Mas, kayak ngene waktu ngebel jenengan iki jane Mbah Santo lek wis pira-pira oke. Ning terus karo Mbah Ploso Kandang. Iki meneng kok tak pitung nih. Ngono ki Mbah Ploso Kandang. Oh, Mbah Ploso Kandang yang ngene. Aku kancane Gupron. Karepe lak golek murah. Iya, lah aku yang ngene. Gupron sinten. Wong iki ngene, resep Mas, resep. Tapi alhamdulillah. Tulungagung niku gudange budaya. Arep nyambut gawe teko ngendi-ngendi wae survei sudah membuktikan bahwa Tulungagung yang selalu mengangkat harkat martabat budaya Indonesia. Luar biasa. Nyatane ben bengi wayangan resepe siji. Angger kok ning kene iki laris gak tau leren. Resepe siji. Apa? Aja nganti mbok dol larang. Wis mesti wong demen ngono. Murah ngono lho. Sepisan resepnya aja didol larang ping pindhone sik enek. Lek arep wong nanggap wayang ben panggah dadi di DP sing DP kene to awakmu. Aja. Lah kok tahu aku DP lah kok sing nanggap minggat. Lah terus? Aku tak goleki di DP-ne akhirnya ketemu akhirnya. Malah bangkrut. Merongos to masane. Tapi sing dalane ngeten, nunjuk Pak Minto. Pejabat masyarakat tanpa didukung aparat. Dan alhamdulillah ini sudah sinergi pejabat pemerintahan kabupaten, desa menika sudah menjadi satu. Nyatane Pak Marsono nggih lenggah. Ini wakil rakyat.
Beliaunya ngasto dados ketua dewan. Betul. Dekat dengan dari Bapak Kepolisian dan juga Bapak TNI. Ini sinergi dan juga Bapak Lurah. Niki alhamdulillah. Jadi sinergitas antara pejabat dan rakyat manunggal dadi siji, Oke. sing neng dhuwur ndingluk, sing neng ngisor melumah. Leres. Dadi nek sing neng dhuwur ki murep, sing neng ngisor melumah, kuwi mesti akhirnya dadi lan metu- apike. Makanya sing dur murab ngisor rumah. Niku akhirnya suwi metu bocah. Bener. Jenengan niku. Sik, to aku ki wong tuwa Mas lho. Minto ki njlentrehke. Lah iya ngene, tegese ngene. Sing neng ngisor melumah, tegese nyuwun hak masyarakat itu apa? Sing neng dhuwur ki murip ngewehi insyaallah apa yang menjadi kebutuhan masyarakat, pejabatnya akan bisa melaksanakan insyaallah akan melaksanakan tugas dengan Nah, sebaik-baiknya. tembunge Jawa rasa rumangsa lan Nggih ngrumangsani. niku sing kula aturi nggih niku. Wong Jawa kudu jawani. Heeh. Dados- Ibarate kacang aja nganti lali kulit. Nah, Kacang aja ninggal lanjaran. urung mesti kacang Garuda kayak ninggal lanjaran ya. Iki ki sing dingendikake Mas Minti. Mas Minto. Iki Kowe ngomong apa? Wes ora tau melu mesti salah. Iki ngono duduk Mas Minti. Sik, to. Iki ngono Mas Mindul. Sik. Aku lek mindul ndak apa-apa lek minti aku rada protes. Minti ki ondolan lho. Sorry, Pak. Sorry. Aku Ngene lho. ora Nek sengaja. Apa kira aku tukang ondol? Tak jelas nih, tegese jenengan niku ondolan sing becik. Diceluki Sik. Aku ora trimo lek ondolan ra enak sing becik. Pak Minto. Sampai kira asumsinya itu ke sana. Tapi dalam asumsi saya, nun sewu jenengan mirengaken. Tegese jenengan niku ondolan sing becik, diceluk rono-rono mung dienggo ngawahi hiburan warga masyarakat. Mergo ondolan ki ana tembunge, Pak. Apa, Mas? On ki anta wecana. Omongane jenengan sebagai dalang endi apik endi elek, dadi penonton kudu ngerti. Sing tak kuwatirne mek siji lek aku ngondol sakmene kae apik lek nganti aku nyang ngondol dhewe njajal. Pak Minto itu sapa sing nuku sampeyan? Hah? Sing Sing nuku doyan. ondolan. Ning yo mending Lho kuwi. iya Pak. to, on ki anta wecana. Iya. Dol. Dol ki dolan. Jenengan ki dadi dalang dolan rono rene ditimbali desa mak desa. Ngetokke anta wecana. Ngetokne anta wecana sing becik. Pitutur pituwah. Lho nggih no. Lan ki saka tembung gamelan. Jenengan iki ditimbali sebagai dalang, sebagai penghibur, ora lali ninggalke gamelan. Sik to. Sing mbok tuturi ki sapa? Timbuk cangik kuwi lho. Ya lho wong-wong lek aku ki wong pegaya aku nuturi wong kok sik kok tuturi. Jenengan lak protes to, nyapa aku kok diceluk Ku ondolan. negese ondolan. Nah, nggih niku wau. Oh iya. Tegese lan iki gamelan. Jenengan niku ngalor ngidul nggo Lek ngono lek bar iki celuk ondalang ondolan ngono Nah, ya. ngoten lho. Sugeng dalu Pak Minto ondolan. Iki asli sing salah niku boten ngeten lho, Mas. Ya saka tembung minti kuwi mau. Mboten pun to. Jenengan apik-apik Pak Minto. Saestu apik jenengan niku. Nggih niku lho, artine nggih niku wau. Dadi jenengan niku dadi public figure. Ngoten lho. Pak Minto Mindi. Kowe ki ra sembrono, Mas. Lho, ora Seniman ki sing duduk sing digugu Wis to kowe pangucape. ndruwi kaya bedet 1000 kok kang mangkung sak ndrone leng. Bene, sing penting aku urip. Urip ki nek loro Pak Minto. Nun sewu. Ya lho. Iya. Urip ragamu ning nek ra urip kuwimu. Ayo. Mulane aku ngomong aku mbok lolone ra apa-apa sing penting urip. Aku muni urip ya urip ragaku ya urip kuwi. Jelasno. Kok uwi ki Kuwi apa? apa? Ya minti kuwi mau lho. Iso sembrono ki lho kok iso. Oh, wong kula panjenengan niku wakilipun Nah. seniman, Nggih ngoten lho. mengemban amanah budaya. Makanya masyarakat itu diajak cerdas, diajak mengedukasikan bagaimana mengenal budaya lebih detail, Pak. Wonten lho. Mula niki penjar pirsani wingking to, penjar pirsani. Cobi ngeten iki mboten Bener ya? meri penggalih Nyapa dadak ndudul sak wong murung teko kene aku wis mirsani kono kok. Dan noleh riko? Ha wis. Noleh riko? Ya aku tak nang debok kerasa oleh rono aku. Delok tok Ya. Jangan tingali delok tok mawon. Hah? Dan inceng. Warga masyarakat Krosok yo jangan tingali. Ternyata tumplek-blek ing dalu menika, Pak. Ndak Nggih, mboten anak sing betak-betak. tunggu omah anak. Loh. Ora tumplek-blek anak sing tunggu omah. Maksudnya niku jangan pirsani. Katai sak menten pirsani. Sak jenengan. lapangan bak, Ya, Mas. Loh, niki lak kebanggaan kagem panjenengan to, Pak. Sebagai pelaku seni lak yo bangga to jenengan. Nggih napa mboten? Ya. Nggih napa mboten? Lah nggih. Sawape luwih ageng. Heeh. Sebab niki acarane bersih desa siji, merti desa, ngilangi sukerta sengkalaning desa, ada ing bilahi, cedakno ing rejeki. Betul. Ingkang kalih PHBN, peringatan Hari Besar Nasional, ngalap berkah para pejuang-pejuang dan pahlawan. Dan yang ketiga, ngepasi niki mauludan.
Mboten nggih. jan berkah Lho, barokah lah iki tenan. kula mauludan ngeten iki apike napa nanggap wayang? Sebab wayang menika wonten tegesipun. Tegese napa Mas? Tegese wayang. Aku teh Mauludan. Sunan Kalijaga le siar mbiyen lak ya ngono kuwi to. wayang menika wayang Ngono. tok. Wayang menika wayahe sembahyang. Nah niki lho Pak. Dadi wong urip ning alam donya ki aja lali nindakake manembah marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Gusti Allah Subhanahu wa Subhanahu wa taala. Ta'ala. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wis Allahumma ngendikan, sholli alaihi. sapa sing nuruti perintahku bakal tak ijabahi apa sing dadi penjalukmu. Insyaallah Gusti Allah bakal ngijabahi apa sing dadi Niki lho penjaluk. Pak, niki lho Pak. Wayang niku aja lali nindakake manembah utawa nindakake sembahyang miturut karo kapitayane dhewe-dhewe. Dadi arep munggah panggung kuwi kudu salat Isya. Lho nggih no. Kuwi ya wis Loh, nggih. kula niku nuwun sewu Pak. Pak Wito. Ngenyek aku niki. Sakniki pun tawaduk Kula tawakal niku Pak. pun mboten lali Pak. Masyaallah. Nyambut gawe ngeten iki munggah kula lak bengi. Nggih. Dadi kula niku mulih ngeten nggih. Subuhan. Pas jamipun Pak. Pangsul subuhan. Jam pira? Nggih jam 4. Wis manjing subuh. Sampun Pak Wito. Wah, Kula penjara. niku ngeten iki nggih nuwun sewu. Ting layangan nggih surjan ngeten Nggih, iki. nggih. Kula wangsul ngeten iki ndang atus baju koko Pak. Niki lho Pak. Duh. Niki pun dicepake teng mriku. Peningkatan. Lho. Niki teng masjid niki, mboten enten niki, mboten enten sing gelem salat. Mboten enten Pak. Lah kok Mas? Lho, sing nggawa sanyune niki soalé. Sik nggawa sanyo pripun? Sanyo sing nggih wudu nika sing ngurupne niki. Nek niki ra teko lak ora iso wudu. Juru kunci. Juru kunci. Kula bar ngurup ning ngoten terus mulih. Wis jenenge ngono kuwi ya ora Ya ora, ibadah. wayang ki aja lali nindakake wayahe sembahyang miturut karo kapitayane dhewe-dhewe. Mula wayang lak mesti dipun dasari menapa menika asmanipun. Niki lho, niki. Lir. Kelir nika minangka napa Mas Lutut? Kelir. Kelir minangka napa? Kelir pendo. Nah, kudu ditegesi. Nah, ngono. Kelir. Masa aku neh. Yo sampean sing ngarep. Kelir menika saka tembung ke menika kleru. Menungso urip ning alam donya ki akeh klerune. Mulane dadi menungso ki aja rebut bener ning rebut salah. Dadi menungso ki luwih becik nyuwun pangapura tinimbang ngewehi pangapura. Niku Wah. Lir ki lirwa. Dadi menungso ki aja sampe lirwa. Lirwa ki saka tembung nyepelekne perintahe Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wontenipun kelir lak pepadangipun menika asmanipun napa? Blencong iki Blencong wonten saka blencong. tembung anu sampean neh Mas, sampean neh. Blencong. Blencong saka tembung Blencong menika saka tembung blencong. Nggih. Blen menika saka tembung blen. Blen dadi menungso aja sok seneng blenjani janji. Wong iki kudu jujur, kudu ikhlas. Insyaallah kados bunipun Bapak Lurah Santo, Bapak Dewan, Bapak Marsono dan pejabat yang lenggah ing dalu menika insyaallah jujur dan ikhlas mengemban amanah. Amin. Cong menika saka tembung cong. Cong napa Mas? Cong iki tegese cong iki aku sing negesi. Napa Pak Mito? Congormu lek ngomong sing ati-ati. Nggih bawa mindi. Loh, Niki. bener. Oh, iya, Tegese congor ki lambe. Nggih. Yang dahulu bisa dikatakan mulutmu adalah harimaumu. Sekarang jarimu adalah harimau. Tembunge Jawa ajining diri gumantung saka lati Kakang. Apa ki? Loh, Tembunge Jawa ajining diri gumantung saka lati. kuwi bahaya kata-kata kuwi. Loh, kenapa Kata-kata bahaya? itu dulu bisa kamu pakai tapi kalau sekarang itu kadang-kadang tidak bisa dipertanggungjawabkan. Contohnya Ajining diri saka saka lati. non sewu. Saya yakin pejabat yang lenggah di sini itu beliaunya mengemban amanah. Tapi yang delok berita non sewu, berita lho niki nggih. Berita. Enek sing oknum zaman kampanye, kuwi latine iki ngomong maneka warna, tapi begitu dadi lali karo sing dijanjekne. Ayo. Ya ora? Ya, bener. Berarti kan lati kan ora iso diajeni. Apik. Wis sakwise dikancani Ririn ki mau kok rada Ngene Mas. cemerlang gitu Ini ya. harus ada segi pengenaan. Loh. Meluang wong biyen anjepto tembung ajining diri saka lati sing dikarepke iki tembung metune tembung saka cangkeme dhewe, Nggih. saka tutuk kuwi Nggih. lek iso dadi tulodo. Nah. Dadi Efek. apik Apik. eleke Saka wong ki lati. gumantung ning lambene Lah. dhewe. Lah nggih niku sing kula dahulu atune ting jenengan. Heeh. Kan enek pejabat-pejabat sing ning berita lho. Iya. Nyatane delon janji ngene, njaluk iki. Oke. Oke. Begitu dadi, wah, Lali. Malah enek tau berita sing terbaru Piye Mas? Dewan Gorontalo, Heeh. aku akan memakan uang negara. Ya ora? Oh iya bener. Ya ora? Akhirnya ya viral. Akhirnya malah viral toh, malah kisinan toh. Padahal lek zaman kampanye nangis-nangis. Bos, Ya ora? ya bener. Dadi malah kaya ngono. Wah, ketoke iki lho sing dadi provokator demo Jakarta gede niki ketoke.
Loh ora, saya berbicara realita delok berita ngene iki. Nek lak wonten gandenganipun Mas Minto. Heeh, ajining diri saka lati, ajining raga saka busana. Napa? Ajining raga? Kupingmu jane budhek piye? Ajining raga saka busana. Kuwi mbiyen. Lho kok biyen meneh. Saiki iki lho. Lek saiki aku urung yakin. Loh, kenapa enggak yakin? Saya kembali ulangi sekali lagi. Lek pejabat di sini, saya yakin beliaunya tetap jujur mengemban amanah. Sesuai dengan atributnya. Atributnya. Ajining raga saka busana. kowe ora tau ndelok beritane. Lah TV bendina to, Mas? Enek wakil menteri lho awe. Ngerti? Gawe apa kek? Gejas. Nyatane isih korupsi. Iki bocah iki medeni, Pak. Sik. Ayo. Sik to. Malah sik Ora usah gede-gede cilik-cilikan lek ajining raga saka busana ki saka awakmu dhewe. Umpama kowe arep ndagel ning kene terus kowe mek gawe kaos kotangan piye jajal. Diajeni apa ora? lho lha nggih. Apa lek nggih klambi apik kudu diajeni? Lho iya biasane ngono. Lho, tak balekne to. Nyatane kan nggih jas ya. Lah iya. Mbok ajeni koyo ngono. Ya ora jane. Lah iya. Malah luwih becik ngajeni ririn lho. Omongane ra penak. Nggih daster jebol-jebol. Lho ning lak ya wong lanang lak sederhana to, Mas. Wong wedok ya melu sederhana. Ora neko-neko. Ajining awak gumantung saka tumindak. Lho wis gandengane telung ukara kuwi gandengane, ngono lho. Dadi aja di gebyah-uyah ngono kuwi. Ora gebyah-uyah ning kowe patuladan. Patuladan ya patuladan. Ning ya mesti saka ada oknum yang tidak memahami. Aku lak ngomongne oknum to, bukan semuanya to. Nggih. Ya apa ora? Ya. Lah iya wis rasa ngengkel kowe. Wong ya padha dandanan kandang wedhus kok ngengkel nyapa jane iki. Iki jane dulur apa musuh, Pak? Lah iya mau apa ora kok ndok Wong sampean iki karo aku ngene-ngene. Sedumuk bathuk senyari bumi lho. Kok terus sampean malah aku memojokkan iki Sing kepiye? mojokne sapa? Awake iki adu argumen. Lho rungokno. Wong sing kaya tembung iki mau sedumuk bawuk secari bumi kuwi mau. Pakmu. Siji dijarak anake, loro dirusui bojone. Mesti tembunge sedumuk bawuk senyari bumi. Astagfirullah. Ngono kok mau diceluk Pak Mindi ya. Kula iki jane nembung muni nembung ngoten niku jane pun saser lho. Kok penjan malah muni sedumuk bawuk. Saiki iki lek ndak jelas ora nek sing guyu. Ngene. Ben jelas nesuk ben Ah. ora diunekne. Terus langsung gambar ning kelirmu lho. Pokoke ram ki lho. Dadi Kesanipun barokah. Alhamdulillah wis pokoke kula ndonga muga-muga krasa Amin. pejabat desa, pemerintah kabupaten dan dari jajaran TNI Polri insyaallah akan menyatu sinergi membawa Tulungagung sing gemah ripah loh jinawi. Jelas, Bakal Tulungagung keluar kondusif. sandang paling papan. Nah. Amin. Wis kondusif tenan. Oh, saya Serasa gagas Wis. medsos. Nyatane rukun ngeten iki kula seneng. Lho, ora rukun piye wong wedok-wedok ya rukun sing Lah ngantek wargane ndak rukun sing susah awake dhewe. Lah nggih to. Loh, tapi gini lho Pak, warga Mekat Sendang ki iso rukun. Iki nun sewu, enek tulodone. Apa? Kowe ro kene iki kan anu nun sewu, kene iki peternak sapi. Nggih. Ikhlase menungso iku kudu nyoto koyo sapi. Lho ngopo kok iso kon kaya sapi iki? Sapi perah kan. Pripun? Susune diperesi bendina Ikhlas. ikhlas. Beda wae. Sing lanang lho ora. Keiklasane kaya kowe. Matane. Iki sapi kaya. Lho Contoh contoh kuwi. kono. Sapi ikhlas ya. Lho ikhlas ya. Arep diperesi sapa ae apa gak meneng. Lho meneng ae. Sing lanang gak nesu. Sok ganti to, sesuk sing meres aku, sok ben sampeyan, sok ben Pak Mito, sapi ku ora bakal berontak. Wis Sapi perah gini. tak cake engko nek mulih panjenengan kula kabari. Heeh. Nggone bojomu tak peresi sik ya engko. Ketoke kayak wis ramet tuh ndek iki tak pros entek-entekan. Mangsamu sapi iso. Aminor sapi cobi, deh. aminor, aminor. Nah, Kowe ora nembang, seneng. nembang. Saged. Mas Insyaallah. Minto sudah mengajarkan Insyaallah, bahwa nggih. budaya yang beragamis. Ya, iya. Ibu-ibu panitia jilbaban kabeh kaya Terima ngoten. kasih. Sing Ah, ngangkung iki engko ya ana sokongan. pundutan Mas Didik Nggih, nggih. saka panjenengane Bu sapa Nduk? Bu Pujiati. Ah, Nggih. engko ngersake tembang Bu sinten? ayang-ayang. Bu Bu sinten? Pujiati. Bawa. Sindene jenengan piye? Ti Ojo ti, ojo. Saged to? Insyaallah. Nah. Tapi aminor, Mas, aminor. Dan Sampeyan milih sing separung riko napa separung riko? Sendang krosok. Ayo. Sembarang. Saged. Sa. Wah, Sing kene. sing lenggah kursi kuwi. Kuduna to kowe iki jan kok angel men to kok iso. Enggak tak delok iki kok ada perbedaan ngono lho. Lho perbedaan pripun? Wong sendange ternyata sudah maju, tapi wong lanange pagah ngene ya. Kowe iki angger glenyengan lehmu omong lho. Lho enggak. Sing kakung ya mulya-mulya kaya ngeten kok iso. Enggak, mulya sing wedok-wedok lho. Lho,
Mulya sing kakung iki lho. Sing wedok dolan duandan ayu-ayu. Terus? Jilbab apik. Nggih. Sik wedaan, sik bengesan, sik celaan. Nggih. Sing lanang lho. Piye to kok ngesake piye to iki? Ya iki saya sebagai seorang lelaki kadang-kadang rasa ketidakterimaan saya muncul. Gak trimamu nggon ngendi? Sing lanang ireng-ireng aku ngono. Pak Minto, ngeten iki lho, Pak. Kula niku pun jaga asma panjenengan jane. Kadang-kadang. Padha wong lanang ini aja bedakne antarane derajate Kyai Putri. Ora beda nih, tapi kan iki tak delok secara realita seperti ini ngono. Lho kepiye lah wong wedok-wedok ya ngono kuwi anane kok. Ya Sik, anane sik anak to, Mas. Sampeyan dawuh Hmm. piantun lanang mesake Pak. ngopo? Nyambut gawe isu ngantek sore. Sik. Mau diwung Sik kerajaan to, dawuhmu mau lho wong sendang piantun lanang ireng-ireng. Ireng-ireng. Apa kowe iki kuning? Heh? Loh, ngeten lho. Saya itu bilang ireng itu gini, pengorbanannya wong lanang iki demi wong wedok. Jadi ini bisa menjadi contoh dan tauladan bahwasanya wong wedok ki aja sewenang-wenang karo wong lanang. Mergo wong lanang ki nyambut gawe isu ngantek sore, duluan yo dienggo mulyani yo dienggo mempercantik wong wedok. Ngoten lho, Pak Minto. Heeh. Dadi intine Loh. wong wedok kudu Kudu sadar. sadar. Jangan hanya menuntut hak Nggih, lho. ning kewajibane kudu Kewajibane kudu dipenuhi. nyatane ndan pirsani niki. Sing wedok lho ayu-ayu, Pak. Nelongso sing lanang. Jilbab yo api-api dan tingali. Sing lanang duluan, Pak. Songko es buluk-buluk kaya ngono. Loh, Sik, Pak. iki mboten. Sik Pak Minto tak tentang iki. Wong wedok dandan kaya ngeten iki sing mirsani. Itu berhias wajahnya supaya cantik itu diberikan kepada suaminya. Urung mesti. Sing ngomong sapa? Loh, sing ngomong sapa? Lah ya mesti ben disawang bojone. Yo mergo nek keramaian ngene iki dandan ayu, dadal ning omah. Nggih, daster jebol-jebol. Ayo. Ayo. Yo ora. Hidup wong lanang. Oh ya tak rasane kabeh to. Sing kene Hidup wong lanang. Dadi aja semena-mena karo wong lanang. wong wedok iki ya nelongso lho. Langsane nggo apa? Kowe rumangsamu ngene iki panitia wedok-wedok diwenehi dhuwit anggaran sakmene kok nyukup-nyukupe kedlon teloe nganti cilik-cilik ngono kae. Kowe nek ngubenge ra umum lho panitia. Maksudmu piye? Ayo wong wedok iki ngubengke perekonomian ya angel. Telo mek karek masak tok, Bos. Wong lanang ki jebol telo awan-awan ngentang-ngentang mek srengenge. Ngantek kulu-kulu. Ayo. Wong wedok ning jero omah ngonceki goreng mek godhog tok. Iya. Ayo. Sapa gelem? Lho nek yo mesake wong wedok. Sakne apa? Wong wedok ki arep kepiye-piye isu ya wis tangi wis ulah-ulah. Olah-olah sing nukokne janganan sapa? Apa ape ra duwe blojo masak dingklik? Cangkeme. Masak apa kowe? Hidup wong lanang. Wong wedok aja kalah. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Wong wedok kuwi pengorbanannya untuk seorang pria. Sik. Apa? Kono hidup, Wong lanang. kono Wong wedok. aku tengahe. Hidup banci. Bancine renek iki do ning Tegalan kabeh. Mangsamu wanita itu adalah cendenane wong lanang, Mas. Apa? Pangapunten Mas Minto. Wong wedok-wedok iki biasane wong lanang ngaya 50 wis bangga rumangsane. Wis seneng. Kuwi ngaya 50. Wong wedok le ngubengke iso dadi 5 dina, iso dadi 6 dina, gedene seminggu. Ora cukup sik teko bendina Bang Titil, Mekar nagih. Sik, Mas. Sik. Lekar magih. Bang titil lagi. Nggih, Nyatane wong wedok lek taki ndelik sing ngedepi sapa? wong lanang, Sing lunasi sapa? wong lanang. Nyapa wong wedok? Ayo. Ayo kowe. Ayo kowe. Nyapa? Wong wedok Wong wedok nyapa? tetep tak ewangi. Lah ngono. Karena kita sudah mendengarkan bahwa surga adalah di telapak kaki ibu. Iki kata-kata diskriminasi. Ngopo? Lek surga di telapak kaki ibu berarti wong lanang ki sikile neraka tok, Mas. Jejeg cekelmu apa piye? Tak jejeg cekelmu apa piye? Hidup wong lanang. Kene le matur lek wong surga ki manggon ning telapak kaum ibu ki ora mung waton ngomong lho. Kuwi ana dalile. Tuh, oke. Dadi ana paugerane Aljanatu Tata Aqdamil Ummahat. Kuwi pancen surga ki manggen ning telapake kaum ibu. Lah sikile wong lanang napa? Ora ngurus. Loh. Lah kok nggih mletot-letong apa kok nggih apa ora ngurus. Lho kok lesu lho. Wong sampean yo lanang kok. Lho ning wong wedok tetep harga diri jangan sampai dijatuhkan. Hidup wong wedok.
Hidup wong wedok. Ning sing paling Hidup wong wedok. Basa ora wong sing wedok. paling nelongso mek siji. Napa? Aku ora mbelani Mas Titik, ora mbelani Mas Ruduk Napa, ning Pak? garis tengah. Pripun? Pancen wong lanang ki sok nelongso. Hmm. Wong wedok ki lek dikayani gedhe ngene iki oh cahayane sumringah. Pak niku unjukane napa? Dimasakne napa? Bareng renek dhuwit. Sredot. Dijaluki nek jaluki ngene. Yo gek ndang gek wis ngono iki. Apa ora pegel ngono iki jajal. Salamu. Ya ora? Wong wedok ora kosono, apa meng butuh mbok tastus kok. Wong wedok ya butuh dikasih hati, dikasih perhatian, dikasih sayang. Wong lanang ki mblonjo berarti tanggung jawabe wong wedok iki kudu melayani jasmani maupun rohani. Wis ngerti? Lek ra gelem wong lanang tuku apa piye? Wong saiki 150 ya apik-apik. Oh, celelekan iki. Ayo. Berarti Hidup wong lanang. Kita tak tuku kabeh kita iki. ngremehke wong wedok kowe berarti. Wong wedok ki rekosane ora mum sik sampean Wis. Sik, Pak, terus. Ora usah gagas lanang wedok. Lek pancen wong wedok angel awake dhewe tuku. Wis. Lah, lho, rungokno sing kulino tuku rungokno. Oh, berarti sampean ki mengkhianati hati seorang wanita sampean. Sampean mengkhianati hati seorang wanita. Pangapunten, sepuh panjenengan, Yoswa nginggil panjenengan, tapi panjenengan kedahenget. Sing tas mengkhianati seorang wanita sapa aku apa awakmu? Sampean aja ngono, Pak. Gusti Allah. Hei, Ayo. Kowe rasane di. Ayo. Pak. saya sebagai Nuwun sewu. Gusti Allah kuwi nakdirke umate. mati. Yen wis diwenehi seneng mesti bakal diwenehi seneng. Seneng. Yen diwenehi lara bakal ya diwenehi Lara. lara. Yen wis diwenehi kabagian, Duwe kabagian. kamulyan, Mulyan. katentreman, sik diimbui kesejahteraan jasmani rohani. Berarti nikmate Allah sing diwenehi awake dhewe berarti mbales. Apa sing dilakoni awake dhewe? Ora celelekan kowe. Hidup wong wedok. Wis awake dhewe ora usah padha rebut bener. Rebut bener piye, Pak? Gusti Allah ki pancen ora njanjeni Nah. wong urip ning donya ki penak. Ning Gusti Allah berjanji setiap ada kesulitan pasti ada kemudahan. Setiap masalah tidak harus dihadapi dengan hati yang kasar, Nah, mulane. tapi harus kita sikapi dengan hati yang sabar, Nah, Pak. Jadi masalah ki ndak ada, kok ndak berujung ki ndak ada. Niki, lho panjenengan kali niku meh kelopo, Pak? Kok hidup wong lanang padahal panjenengan wong lanang-lanang niki tanpa enek wong wedok, jenengan ora iso dihidupkan, Pak. Aku hidup wong lanang lek pas wong wedok dijaluki angel pancen hidup wong lanang. Oh, lah niki ora duwe prinsip panjenengan. Lagi karo awakmu yo. Lah prinsip lek merugikan Wah, Iki mah awakmu karo awakmu tak perguron. sapa? Iki lho tukang gong. sing asli provokasine nika kok iso. Kene Aminor coba. Kene tak ngambil setunggal. Ayo, Ruk, ngono. Apa? Iki ngalap berkah solawatan setitik ben syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin. Ngono. Mergo sik sasi Maulid. Maulid. Ayo ngono. Sepi, Mas. Kali panjenengan nggih Mas Minto. Ya. Coba. Mas Ludu, ayo Siap. coba. Pak Marsono tindak. Pak Marsono. Bandun. Sehat Pak Marsono. Aku wingi bar ngimpekke Mas Marsono lho, asli. Mas, kula dek dalu ngimpekke panjenengan. Kaya-kaya petuk tenggene daerah gunung ngoten. Terus dalah salaman. Terus lho, Mas Titik ki pundi ki ngaos. Oh nggih to. Terus mari ngono grayah-grayah jam tangan terus kaya diwehke aku ketoke. Ketoke lho, ketok Jam aku piro nek kowe? ngimpi. Jam piro? Nambi jam antara jam 12 ketoke. Kuwi sik urung abdol. Nggih nggih. Ngimpi iki sing apik jam 3:30. Mergo enek hitungane. Titiyoni Titiyoni gondoyoni puspa tajem. Nggih nggih nggih. Terus sik enek neh Pripun? Kacakrobawa, Kasudarsono, Kawarsita, Kadoro Dase. Impenmu nang Kadursana kuwi impen-impenen tok. Impen-impenan. Wong jam 1 lho ngipeni aku. Loh, jam 1 pripun? Pak Marsono ngipeni aku. Duk sepulane meneng titik. Jam 10 tok cetak titik. Lah sebabe, Mas. Apa yo duk. Jam piro, Pak? Guyon Pak. Sehat selalu, sehat selalu. Subhanallah, subhanallah. Makasih, tepuk tangan kanggo Nggih, Pak Marsono. monggo. Masyaallah. Harus tindak Nggih. Bapak Matur Marsono nuwun, nggih. matur nuwun, Sembah Pak nuwun. Iwan, makasih. Pejabat hebat nih Pak Amin, Marsono nggih. Yo, kene karo sindene jeneng satu. Salatullah salamullah ala Tuhan
Rasulillah Sholatullah salamullah ala yasin habibillah Sholatullah salamullah ala yasin habibillah Tawassalna bismillah wa bil hadis Rasulillah wa kulli mujahidillah bi alil badri ya Allah. Nur sewu Pak Bu. Kok koyok abahmu. Ayo rupiah wong santrine kok. Repote yen dadi sinden Salate aja nganti leren, aja nganti leren. salatmu sak ngenggen-ngenggen Insya Allah dadi sinden ngetren. salatmu sak ngenggen-ngenggen Insya Allah dadi sinden ngetren. repote yen dadi lurah Lurah. Insya Allah mengemban amanah, mengemban amanah. ati sawang sregep ibadah Insya Allah masyarakat genah. ati sawang sregep ibadah Insya Allah Musik, masyarakat genah. salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah Mas Minto Aku ndak penak iki kok tek-tekane mesti ndak penak. penak repote yen dadi dalang Tanggung jawab nglakokne wayang, Apik. nglakokne wayang. nembah mring Gusti nindake sembayang Sembayang. Tuh. Lah, Tuh, kok dadak mandek ini apa? Mikir. Langsung. Rina wengi nindake sembayang. emane salate mesti arang-arang ngono to. Insya Allah dadi dalang kondang. Dengaran apik. Repote yen dadi yoga. Insya Allah salat wis 5, salat wis 5. Ana yoga sing tukang demung. Demung. Ya. Insya Allah manembah mring moho aku. Ana yoga sing tukang demung. Sregep manembah mring moho aku. Repote yen dadi musisi. Insya Allah ya sregep ngaji, ya sregep ngaji. Ngayemke pikir nentremke ati. Insya Allah kabeh munggah haji. Nentremke pikir ngayemke ati. Insya Allah kabeh munggah haji. Senenge yen dadi penonton. Penonton. Ya. Ayo kabeh yo dicakup ben barokah kok iso. Ayo. Penonton. Wah, lho. Repote yen dadi penonton. Golek hiburan yo gampang move on, yo gampang move on. Sedekahe kuwi mesti maton. Solawate yo mesti katon. Sedekahe kuwi mesti maton. Sedekahe yo mesti Alhamdulillah katon. barang. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah.
melu kayak bakul. Ayo. Bakul. Bakul. Iya suwine kok iso. Repote sing tukang bakul. Angger enek tontonan ya mesti kumpul ya mesti kumpul. Rezekine mesti kampul-kampul. Ora bedane kabeh dirangkul. Rezekine akeh kampul-kampul. Ora bedane kabeh dirangkul. Matur nuwun sedaya panitia. Yang sudah menggelar budaya. Kita semua ikut berdoa. Mudah-mudahan semua panitia dapat lindungan dari Yang Maha Kuasa. Ya. Sing kari kedawa. SBN ora cetok ya. Basa iki kok iso. Mudah-mudahan semua panitia dapat lindungan dari Yang Maha Kuasa. Sesuk latihan kowe, Pak. Bleset iki kok iso. Mas, iki pundutane sangka Ibu Pujati diaturke Mbak Lilis karo Mbak Hani Kusuma. Ayang. Yo, kaya ngapa? Sesek rale jajak. Anu Delis kamu dengan Om Kritik, Hani dengan Pak Julakung coba. Pak Jogludu. Oh, Pak Jogludu. Aku kelingan Julakung terus aku. Malah dadi penyanyi sandi. Coba. Patmu sak pinten, Gus? Cobi, Gus. Cobi. Nah. Coba sampean, Dik. Dut dewat. Kaget aku. Halo Mas, piye Lah kok? aku sing mandeg rene lho. Sampeyan ngerti iki lek kaget ana sing deledek lho, Mbak. Apa ya? Iki Ya aja aku masalah. Ayo kowe iki sitok ayo koyo antok. aku kedinginan, Mas. Kamu itu enggak tahu resepnya. Contoh istri saya. Setiap kali kedinginan itu biar hangat mudah. Pripun? Ini blonyo remason. Tak Lambemu melayu mesti biantel. Wong bojomu kepanasan mat kesot kira kar-karan. Cobi Delis. Heeh. Dut dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula lapo tresno datang kendhat saking coba Tak belani, tak pateni, laire tresno sing suci, kasunyatan yen to aku sliramu isih sawiji. Mas Kuduk sama nih, coba. iki wis pasaran Mas garapane ayang-ayang saiki digarap sampah iki kenek Wah, bleset iki bleset. Hani, dalan Hani. iki sampah ayang-ayang wonten Pak Piye sakniki Pak. piye coba? Anu Mas bawa kendangane ya Mas bawa. Contone kendangane piye? Ngeten Pak. Tak. Heeh. Tak ndang. Dewa ning asmara gugur nang nang nang. Sik. Lek guguk ki aja nyawang aku. Lah wis guguk rumah sama aku terus herder. Yo ngono kuwi Pak, pokoke Pak ngoten niku. Pak, Heeh. napa niku Bu Pujiati to sing WA? Ya. Bu Jati ki lho. Aja ngomong ibumu lho. Pon nggih niku nau Kon, pokoke. Aja sapaan. Oke. Sampak nggih Mas. Tak datang. Saya danem banget sih tuh. Monggo Mas bawa supukti. Dewa ning asmara kuatna ati kawula anggon kula lapi tresno datang kendang saking coba tarewangi papateni laire saking suci kesehatan hidupku sliramu isih sawiji. Sik. Apa. Kowe iki nek sing wedok ngejak sampah niki awakmu ndang improvisasi. Langsung dhewe kowe langsung Ngono dadi jangan anoman. Mas. Nanti Anoman. ketek ya. Ketek. Ketek ini semenek kates. Oh no, yo jajali. Tuh. Ya, kamu. Nono jajal. Dewa ning asmara kuatna ati kawula kula lapi tresno datang kendang saking coba tarewangi
Heeh. Sesuk Mm. sesuk metune perangane Bratasena kayak iki. Nggih, ngoten. Ngono. Jadi tabungane Sampah. ayang-ayang sampah. Ayang-ayang. Nggih. Oh iya. Sing jadi ya penani dhewe kuwi. Lah sing nanggap sik golek. Yo sekar gadong Yuk, kanca-kanca. tur sembah nuwun Mas Lidik, Mas Utuk akeh banget iki penggemar-penggemar kang Sak keparang gadok-gadok mirsani. panjenengan Mas Minto. Ana Bapak Sandimen ingkang saka Ngerambe Ngawi, Bapak Asbani sing saka Gunung Kidul, Mas Jawadi Timbul sing saka Ngrembang Pati Jawa Tengah. Kuwi ya keparang mirsani. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ditanjake tembange Mas Lidik Dawuh. kaya ngapa? Nyuwun gungan panjenengane Mbak Sulis, Mbak Imas, Mbak Punjung karo Mbak Luki sing diaturi jumeneng. Yo, kaya ngapa? Sepotong Mas. Yo. Sekar gadong Indonesia. Mas, karena ini juga memperingati PHBN, rapatkan barisan tegak dengan posisi masing-masing. Ya, Mas, ditata. ya, gerak, lancang kanan, gerak, Mas, gerak, hormat, gerak, gerak, aja keluduk, hadap sana, Cukuduk. Siap, barisan. Siap. Apa? Kupingmu ki mbok kaya sindene Mas Minto ki lho, cerdas kabeh. Ayo, para sinden-sinden, para perwira wanita, ayo. Siap. Istirahat di tempat. Iki lho, krungu. Cukuduk. Siap. Kuwi komandane kelelep. Piye to kowe iki? Itu sing jelas no. Ayo, siapa ini dari Imas? Harus apal lagu-lagu nasional. Mic-nya tolong dipegang. Mic-nya tolong Siap dipegang. nosik no, siap nosik Oh, no. siap. Rek. Untuk puluhan nih Mas, harus siap dengan lagu-lagu Nama, nasional. alamat, Ayo. ditanya. Nih, Imas, ayo coba. Siap, Siap. Lagu-lagu nasional, siap. apal, Apa? laksanakan. Ini tolong dibetulkan lagunya, dibedek. Ojo cengengesan. Iya. Ayo. Lagunya ini dilihat. Lo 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 le Mas. le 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 lo lo le le lo lo. Lagu apa? 17 Agustus. Berarti pinter. 17 Agustus. Iki sapa iki? Komando. Sulis. Siap. Tolong dihafalkan lagu-lagu nasional. Siap. Tolong dia. Nanu nanu lalu. Garuda Pancasila. Betul sekali. Ayo siapa ini? Lagi. Lucky harus di lo la lo la lo le le lo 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 le lo le lo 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 le. Malah lo la lo lo. Kok dikon ngapake kayak malah lo la. Lola, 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 lola. Hei, teman-teman. sing lola. Kamu itu disuruh bedek. Ayo. La la le la le la le. Sorak-sorak bergembira. Ayo siapa ini? Pinjeng, Punjung. Ayo. Ah, itu lagu dolanan Pak kuwi. Kuwi cucak rawa ya kok iso. Pak Lagu kudu nasional. blesak ki. Oh lah, komandan Minti ya. Ayo, Punjung coba. Ya. No le lo le lo le lo. Gugur bunga. Betul sekali untuk 4 puluhan ini. Maju duduk. Zup. Mana suaramu? Ini suaraku. Mana semangatmu? Ini semangatku. Mana tertawamu? Ha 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 ha. Oke. Jelaskan lagu ini. Kamu harus bisa bedek. Le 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 le. Ayo lagu apa? Lagu. Kamu harus tahu. Tahu gundulmu. Loh, ini loh, berempat langsung lagunya apa ini?
Lale, lale, lale. Halo, halo, halo. Oh, Mas Jok Luduk, ayo coba. Mriko judule kasete nglokor. Kowe iki ra iso bedhek. Wayahe diuter karo pulpen. 4 ini lagunya apa Mas Mito? Nah, ini dari sekian Dalam permintaan bahasa Indonesia. akeh sing nyuwun podang kuning Oke. nuansa gamelan. Siap, siap. Ning digarap sangka musik dhisik. Oke, oke. Ya. Anu bisa dibedhek ta itu? Tapi melu bahasa Indonesia. Iya, Dari sekian. Atik kayak gembos ya. Besok terakhir gembos kita hebat. Kumpul, kumpul. Ayo coba. Kagem gamelan, Dok. Cahyu. Sik nggih musik dhisik. Oh ngaten nggih. Heeh. Siap, siap. Anu, betul taman, betul. Oke. Oh, nah. Lu Sulis. Lugi. Nah. Dir, Ambil nada. Nah, dir. Ambil nada dulu. menika kagem sedaya kades Kecamatan Sendang. Podang kuning, bayang apa ya? Dek, ayo. Ambil nada. Coba. Dek, ambil nada. Coba. Dek, sulis. Mas. Mas Luduk. Bareng jajal. Gamelane dilane. 1, 2, 3, bareng. Ya. Bagus. Mas Jok Luduk. Suara 1 ini, suara 2 ini, suara 3 ini. Kamu suara kiri. Karek gue kayak gimana kok. Coba. Esok awan. Ya, dari Dik Kunjung dulu. Digarap Esok awan ning omah wis ora rasan keluyuran kanggo golek sing tak sayang. Katur Bapak Asmara Santon Mas Adi Keces, Mas Tejoke, Pak Muidi, juga semua yang masuk dalam grup Sekar Gadung Indonesia. Mas Haryanto Rembang, Bapak Asbani Gunung Kidul, Mas Agus Seragen, Mas Ugi RT Pakis Rejo,
ombak kacu kuning. Yen kelakon nyanding seliran. Bisa nadyan mung sedelo kindang belia tekus milono rakan metaku suwuk Mas. Kena diarani tembang iki mau ya medley Mas Glitik. Leresipun ngaten Mas Minto. Menyelam sambil minum air. Leresipun ngaten. Satu kali tampilan dua lagu terbawakan. Leres. Nuhoni pamundhut saking kiai-kiai sepuh dipun cawisaken pamundutan saking para kaneman ugi dipun ladosi. Nggih. Iki uga ana pundutan iki sing nembang genti Mbak Diah. Nggih. Terus Mbak Mita karo Mbak Hani pisan. Oh, tiga nggih, Pak. Nggih, Sae. Iki pundutane ninggal katresnan utawa lali janjine. Iki loro dipilih sing ndi? Nah. Iya. Coba. Oh, jejer bocah tuh. Iki diaturke menane Bapak Kades Krasa muga katresnane melekat ning warga masyarakate. Racaipun sinden panjenengan nika anu Pak Roto. Tuh. Iki pancen dike roto. Pokoke ora roto kuwi kurang payu. Roto, racaipun roto. Sinden panjenengan nggih. Kamu.
Bajing loncat Nggih matur sembah nuwun pinten-pinten tembang sampun katuraken. leres. Mas Didik Mas Dawuh Ugo katimbangan. menika ala panjenengan Prabu, siap, monggo siap, dipun ketokke duet kalian Pesinden Sekar Gadung. Siap. Menika khusus kagem warga masyarakat Krosok Sendang Kabupaten Tulungagung. Nggih. Kinipun kepareng ngawontenaken syukur dateng Gusti Nggih. pengetan dinten kamardikan RI yang ke-80. Leres. Spesial kado untuk masyarakat Krosok, lagu terbaru dari Dujo, judulnya Gondeli Trisno. Mas Tatit, kasumanggaken nderekaken lampah, mugi-mugi sedaya ingkang dipun gayuh menapa ingkang dipun jangkah warga masyarakat wonten ing Krosok, insyaallah nikmat barokah ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala cinaketna kabagyan kamulyan saha katentreman. Selamat sedayanipun, selamat ingkang ngreksa bumi Ibu Pertiwi, Bapak Pertiwi, Ibu Angkasa, Bapak Angkasa ingkang wonten ing Krosok dalem nika. Nggih. Sembah nun Mas Tatit, mbok bilih anggen kula gegojekan enten ketak-ketune nyun Gusti Samudra Pangasami. Mugi-mugi sing nanggap selamat, sing ditanggap selamat, sing dodol selamat, tangga teparo selamat. Sedaya ingkang mirsani ing dalu menika pinaringan selamat berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Klepon sagulane lakon kudu tutuk crita lan lakune. Monggo Mas Tatit. Makasih. Sama-sama.